wabarakatuh. Kenalkan, nama kula Ibrahim Ramadan, absen 18 dari kelas 9D. Tanduran dan pangopenan wit. Ingkang kinurmatan Ibu Anissa guru basa Jawi saha kanca-kanca ingkang kinurmatan. Niki kita kumpul ing kini kanggo ngrembug babagan pentingin nandur lan jaga wit minangka sumber urip kita, nyediakake oksigen, pangan lan papan perlindungan kanggo akeh makhluk hidup. Nandur lan ngopeni wit-witan iku ora mung dadi tugase pemerintah, nanging uga tugas kita kabeh minangka warga negara. Kita kudu ngerti yen wit duwe peran penting kanggo njaga keseimbangan lingkungan lan nyegah bencana alam kayata banjir lan longsor. Pramila sumangga kita sesarengan nderek nandur lan ramut wit-witan. Kita bisa miwiti saka perkara cilik kayata nandur wit ing pekarangan utawa ngrisiki lingkungan sekitar. Kanthi cara iki bisa njaga lingkungan lan ningkatake kualitas urip. Tur nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.